kowe. Aku ora. Lah ngomongnya kaya pas ya. Lambene piye lambene? Nah. Bangkit. Kolek iki. Nggih ora. Bakiyo iki. Yep. Mama. Nggih. Iki ketemu kolek iki. Nggih ora. Bakiyo iki. Nggih, Ma. Mama. Nggih. Iki ketemu rakyat ya. Iki. Kolek iki. Bara. Bakiya iki. Gombal. Lura lho, lura lho. Aku mewahe teko nang omahmu he. Ngeten nggih. Kakang Marmoyo kan Marmadi. Mbe geger kali Pak. Gegeran karo Bagio perkarane apa he? Niki wawa pekarane jare he mergo ndang lapura aku salah arep konferensi he kula kajeng lapor kebeneran kepedoten mriki he api he enek perkara apa he lah kondo apa apa tak pelatak gendu ngomong sing sing arek lapor sapa iki lah bajan ya kula pak kowe tolong dicatat Mas Momon RT mu maju nggih lapor perkara apa masalah cewek Pak jane cewek he cewek ngono jarane kelangan jare mung cewek ngono kupingmu nek udete ngene-ngene aja mencel-mencel ngomong. Aja mencel. Cewek. Iki pupung lurah ning kene, RT ning kene. Arek lapor nek cewek, cewek nek jarit-jarit. Anu lapor masalah jarit, Pak. Jarite nyapa? Jarit kula ilang. Ilang? Nggih. Wis ilang. Sampun. Matur nuwun. Ya dalah. Lah wis ilang. Lah pinjo iki kula. Lah wis ilang kon ngapake? Enten sing nyolong ngoten lho, Pak. Sing nyolong sapa? Kolek niki. Kae lho, endi? Ngapa nang mbok paropernya apa? Apa kowe ngene ngene kok. Jaritmu ilang. Nggih. Ana sing nyolong. Enten. Sing nyolong sapa? Kolek, Pak. Wis dicolong. Ampun. Matur nuwun. Nah, kala. Lah nek jarik wis dicolong kolek. Ya dalah. Ora nganggo lah dalah kok dadak. Dalah. Jarikmu ilang, dicolong kolek. Sarehne iki perkara ning desa diurus sing kanthi apik. Mergo kuwi persoalan. Ngeten lho Pak Lurah. Niki jane perkara niki gak pun kula rebut secara kekeluargaan. Tapi Bagio piambak iki rupane boten kena direbut masalah sing margan iki. Diurus. Nek ora diurus iki elek. Kucing dolanan plastik ini lho. Sing jelas Pak Lurah. Sing jelas Bagio mboten kelangan jare. Terus ngelapurne kucing. Ya toh? Lapurne kucing. Lapurne kucing piye? Ngomong kaya bebindang. Piye piye? Piye piye? Terus karepmu? Ngerti lho, Pak. Hah? Saka wate grup. Aku karepmu piye? Iki diurus. Niki kita diurus, Pak. Ketoke jarik mung siji loro. Nggih, Pak. Suwe-suwe dadine akeh. Wah, niki keluarga penjahit. Kolek. Halo, penjahat. Maju. Penjahat, penjahit. Kowe kudu diurus perkara iki. Pak Lurah. Nah. Kalau Pak RT. Masalah niki jangan dipetik eskan. Tetap diurus. Diurus. Tapi kula nyuwun permasalahan iki dibentuk panitia. Lah. Kowe wis rumangsa nek salah apa urung? Tertuduh karena menyuri. Kula dituduh mencuri jari iki ya. Kula dituduh mencuri jari Bagio. Berarti kowe lagi tertuduh belum ada fakta.
belum ada bukti. Nah, belum ada fakta. Belum ada bukti. Jangan polos. Niki, Ronjuan dibentuk pansus. Bagio kehilangan jari, nah. Tertuduh si nyolong jari, Pak Kolik. Nggih. Mongko Pak Kolik gak ngrumangsani nek nyolong jari. Mas Momon, permasalahan ini karena masih bulet, ngambang. Belum ada fakta dan bukti, akhirnya kita bentuk pansus jari get. Jari get. Panitia khusus masalah jari. Jari. Harus diungkap permasalahan jari get, get. Ini. Jadi get. Get. Pansus ini dibuka untuk menyelidiki. Si menyelidiki. Hey. Mengkrisipi. Menyeliti. Menyelidiki. Tak catat omonganmu tak catat. Apa kowe, Mas? Omong tersinggung. Tak catat omonganmu apa? Menyelidiki. Menyelidiki diki. Menyelidiki masalah ini. Nggih, nggih. Ini. Tapi kon nyuwun, Pak. Iki ngapa? Digelar pansus, pansus jarik get digelar. Kula niki ndang barange ketemu ndang pun kok tapi kon nyuwun. Iki nek ora digelar perkara iki. Nah, iya. Kudu digelar. Mergo pansus jarik get sing dicolong kolek iki kudu ndang digelar. Nek ora digelar ora rek. Ngeten lho, Pak Lurah. Kula nggih pun mawon. Nek sampe iki mboten digelar, wah, permasalahan iki mesti dadi dodol nek jelas kuwi. Mergo iki perkara. Nek ora dianu, ora ajar kabeh. Nggih. Ngeten lho soal iki. Piye? Pirang taun asik kok. Iku taun. Terus cari get. Nah, buka atau dibuka hari ini? Ngeten, pun saniki. Rapat pansus secara terbuka dibuka hari ini. Pun dengan niki. Sampai buat game close secara tertutup mawon. Lo izin mangkrek suatu tiang. Lah, kowe lani nyolong kok. Ora lani izin. Wong ngomong nyolong berarti gak ngerti iki sing nyolong. Ngerti niki sing nyolong. Lah kok gak mbok cekel? Lah mlayu kok. Gak mbok uber. Kalah banter. Siap kalau kampung. Aku cekel gebuki no. Arek gebu apa? Ya ngsakne jane. Ngsakno ya ngono ya babah ilang jarimu. Lah iya aku jane lapo kok ya lapo kok. Lah jangkrik. Mas Bagio. Masalah iki memang ya kudu diselidiki. Iki mesti tetep tak selidiki. Mas Kolik minta tempo. Nggih. Rapat pansus jari get. Nggih. Mas Kolik tidak menerimakan kalau digelar secara terbuka. Nggih. Minta secara tertutup di rumahnya Mas Kolik. Sekarang kita berangkat, kita selesaikan masalah ini. Nggih, tapi Pak Mangke, masalah ini digelar setelah kula niki syukuran. Oh, kula niki agak nadaran iki. Kowe arep syukuran de nadar. Nggih. Selametan. Nggih. Sing sabar, Mas. Sabar. Sing sabar. Mas, sing sabar. Wong sabar iki jar syukuran. Cek, wong sabar. Iki durus karo pamung-pamung iki. Perkara pang, perkara leh kelangan jare diurus nguri, nguri. Nah, sing penting syukuran. Dadi sing penting syukuran bar pansus digelar. Ya, ayo terus. Elek-elek-elek-elekan rai ne, rai ya. Bon. Ya, kota masukin. Kowe mulai dhisik. Kowe persiapkan apa kebutuhane? Kebutuhan syukuran bar pansus jarik dibuka. Gelap. Nggih. Bon, kota masuk. Ya, keluargane nyolongan kabeh. Eh? Apa? Eh, rasani. Nyapa? Sing sabar, sabar. Sek perkara iki kene pamong. Jangan main hakim sendiri. Apa? Piye-piye anak apa? Pancene nek keluargane Kolik nuku. Ya salam kulo sae gak rasane. Wingi Kolik sak anak bojone. Niki pun ngantos bocor sinten-sinten. Ora, ora. Sak anak bojone niku teng Malang, iya lek ya. Yo ngaku anu kan kate wis dane anakku Agung. Iya, sak keluarga ta iki. Kaya ngono. Nggih.
Niku aku namung kula damel anu tok asline. Kolik niku isane sugih niku. Heeh. Mireng ta? Nek perlu dicatet, Pak. Catet. Wong tanggal pintu tanggal 15, 15 apa pira lek? 16. Oh, nggih, 16. 16. Piye ta piye? Niku tenggene keluargane teng Malang niku. Heeh. Mantun ngoten. Heeh. Perlu dicatet, Pak. Iya. Tenggere keluargane Malang. Wah, brewangkang blangkang. Wah. Ngantek ngisot ngisot ya lek ya. Roh ae. Ojare kelasane aku ya. Ojare kelasane aku. Sampeyan aja main hakim sendiri. Segala sesuatu bisa diatur. Manusia harus sadar dengan hukum. Praduka tak bersalah harus dihormati. Nah, cocok. Ayo tekani omahe kolik. Ayo.